Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Atub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma tahlana hikmataka wangsur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Hikmah yang ke 219 Tarjamah halaman 760. Baida kana kawalik tala tastabti minhu an-nawala ay ito al-ma'arifi wal-asrar walakin istabti min nafsika wujud al-iqbal alaihi bimahwi suaril aryari mimir api koldika ilmu jahadati warriyadoti. Semua kola hukukun kainatun fil awqad yumkinu qada'uha. Wa idza kana lan tetkalane ana apa api tetkalane ana apa kalbu iku kadzalika kaya mengkono-mengkono muta'allaqan biswaril mukawanat. Kapane ati iku kantil ambek gambare makhluk. Fala tastabti moko aja milang-milang kendu sapa sira minu saking Allah. Aja milang-milang kendu annawala ing peparinge Allah. Ai itu al ma'arifi tegese maringi piro-piro kemakrifatan bal asrori lan piro-piro ilmu rahasia. Balakini stabti lan tetapine milang-milang opendu sapa sira min nafsi kasat ngawa iro
milang-milang o kendo wujudal ikbali ing wujude madhep alahi ngatasi Allah oleh madhep bimahwi suaril ahyari kelawan ngelebur kelawan busak piro-piro gambari piro-piro liane Allah mimir ati kolbika saking pengilone ati iro oleh ngelebur oleh busak bil mujadati lawan merangi nafsu bariyadoti lan ngelatih nafsu semua pola mengkari-kari dawu sopamu sonef hukukun utawi biro-biro hak yakni hake Gusti Allah kainatun kang tetep fil auqati dalam biro-biro waktu hai al-azminati degese biro-biro zaman watilka ukuku utawi mengkono-mengkono biro-biro hak iku ya utawi tilka hukuk iku wadu ifula ibadati biro-biro tugas biro-biro ibadah al-duhiroti kang tertelo bayani min sholatin saking sholat wasyamin dan poso wahiri himalan lialiane sholat siam iku yumkinu kongan opo kodohuha ngadani hukuk ai innaman degese setune wong fatahu kang pet ingman opo syaun swiji-wiji mindalika satu mengkon-mengkono hukuk fi waqti endal waktune syekh al muayyani kang dinyatakaken lahu maring man iku amkana hukungan ing man apa qadauhu ngandani syekh fi waqtin akhar ing dalam wektu kang weneh kang liya wa hukukul autok utawi piro-piro haki piro-piro waktu ya utawi hukukul autok ikumma barang yari tukang tumuka apa ma'al abdi ngatasi kawulo mingki bali robi saking narsani Allah bayani min awali saking piro-piro tingkah piro-piro kondisi waktu kuli abdin mengkau utawi waktu ini saben-saben kaulo ikumah barang wakang utawi abet iku ale ngatasi ma bayani min tilkal ahwal saking mengkono-mengkono piro-piro tingkah wakotuhu tai piro-piro waktune ma ikwal bahatu nono papat laku misalkan orano kaping lingko limo iku maujud laha kedue arba'ah anikmatu nomor siji kenikmatan walbaliyatu nomor loro ujian batu'atu lan nomor telu ngabukti balmaksiatu lan nomor papat duroko maksiat wasumia lan diarani apa ma barang dukira kang disebut apa ma
kenapa nikmat daliat taat maksiat kok diarani waktu diarani waktan ing waktu lianahu krono sedone madukir iku nyaridu tumeka apa mafi waktin ing dalam waktu maksusin kang tertentu tasmiatan kelawan ngarani lisai imaring swiji-wiji bismi zamanihi lawan asmane zamane si bahuku kuwa utawi piro-piro hati awkot alwajibatu kang wajib alaika ingatasi siro fiyain dalam awkot iku ya utawi hukuk iku almu'amalatu piro-piro sesrawungan albatinia tukang bangsa batin alati kang mektabiha kang nakrapi ing lati apa tilkal ahwalu mengkon-mengkono piro-piro tingkah fahaku mengkau utawi hake mayaridu alaika ingatasi siro finikmati dalam nikmat iku alhamdu muji-muji maring Allah wa syukur lan syukur maring Allah nomor siji nomor loro wa fil baliyati lan ing dalem ujian ing dalem balak iku asabru sabar warido lan rido wa fituati lan nomor telu ing dalem taat iku suhudul minnati nyawang maring kanugrahane Allah bafil maksiati lan ing dalem maksiat nomor papat iku al istighfaru nyuwun pangapura wa taubatu lan tobat walidhalan krono iki iki hikmah yakuluna dawu sopo arifun al faqiru ibnu waktih al-fakiru tayo wong fakir sing dimaksud wong sufi al-fakiru tayo wong fakir tegese wong sufi iku benu waktihi anake waktune fakir ayat ta'adabu tegese toto kromo sopo fakir mau ing dalam sartane waktu wayuktihi lan maringi sapa fakir ing waktu maringi hakko ing hake waktu kama ya ta'adabu kaya oleh tata krama sapa waladu anak ma'abihi sartane bapake walad batilkah hukuk utai mengkono-mengkono piro-piro hak iku layum kinu orakungan opo kodo uha ngadani hukuk iza fatat tatkalane pot opo hukuk izma min waktin kono ora ono utawi waktu ay halin degese tingkah yari tukang tumuka apa waktin illa walillahi angin iku kedue Allah alaika ing atase sira pian dalam waktu hakun utawi hak jadidun kang anyar wa amrun lan perintah wa amrun lan perintah kon perkara iku kaidun kang kokoh dua utawi iki hikmah iku bimak nama
lawan api barang koblau kang indalem sak durungi iki hikmah. Aifala yasauka tegesi mongko ora amut ing siro ila antuwafia angin yento nuhoni to nyukupi sapa siro hakau ing hake waktu bayam nauka mongko nyega ing siro po istiroluka ketungkul liro bihaki kan hake waktu anis diolika saking ketungkuli robi hakimah kawan hakim barang bata kang pot opoma kain siro ngalidalang kono iki kita lil kola dawu sopo musonep pekaifa mongko halih kepriye halih kaya opo takdi ngandani sapa sira pindha waktu hakto wiri ing hakil liyane waktu no kuliane Allah liyane waktu hakto wiri ing hakil liyane waktu lan puji Allah niku mboten leres mima saking barang patakan pot opo maka ing siro wanta halu utawi siro ikulam takdi durung nekani sopo siro hakobohi ing haki Allah ing dalam waktu bahwa utai hakulloh ikwal haku hak almuta'aliku kang gumantung bilalika waktu dalam mengkono-mengkono waktu walau kola lamunu dawu sopa musanet wa anta lam takdi utawi siro iku lam takdi durung nekami sopa siro hako dalika waktu ing hake mengkono waktu lakana moko yakini ono iku hak Allah iku yaktini ana apa takbir iku adoh luweh jelas wakina intin lan ing dalem nalikane kilang takdi paya jibumu kewajib alaika ing atasi siro apa antakune yento ana saposo iku murakiban wong kang nginjen kundeliti dikul di kamarin hati iro hatta taku masinggo jemenengi sopo siro jemenengi bimowo ati tilkal hukuk kelawan ngerekso mengkono piro prohat alati kang layum kinu kakang orakungan ing siro opo kodu wahangadani ing hukuk infatat lamun pot apa hukum balam pasolan ojo nungkulake sapa sira awqotaka ing pira-pira wektu ira bisa hawati nafsika kelawan pira-pira sahwate nafsu ira warung unati basyariati kalan pira-pira kumpurunge piro-piro tolole sifat manungso iro hatta tudoyi asingu niakni akan sopo siro hukukullahi ing piro-piro haki Allah Ta'ala al-wajibat akan wajib alaika ing atasi siro alatikan laisakan orang ikulah kedua hukuk apa khalfun pengganti yakumu kang nenggon-nenggoni apa khalfun maqam maha ing dalam panggunane lati hukuk wa idza fatat lantet kalane pot apa hukuk layum kinu mongko ora kungang apa kodok uha
ngadani hukum. Wa idza kana kadzalik fala tastaqti minhu annawala walakin istaqti min nafsika wujudal iqbal. Jangan merasa lambat datangnya pemberian Allah. Buka kurung, kemakrifatan dan ilmu rahasia, tutup kurung. Tetapi hendaknya engkau merasakan kelambatan dirimu untuk menghadap kepada Allah. Para bapak, para ibu, saderengipun hikmah menika nerangaken bilih manah manahipun murid menika kedah dipun kosongaken saking gambar gambare makhluk. Menawi atine murid niki tasih ngeplek gambare makhluk, niku ilmu rahasiane Allah, ilmu kemakrifatane Gusti Allah boten saged masuk. Para bapak, para ibu, kaca pengilon niki menawi bersih, kaca pengilon menawi bersih niku napa mawon sing madhep niku saged masuk. Kaca pengilon niku nek bersih ning ngarepe kok ana kebu, gambare kebu saged masuk. Menawi bersih enten kucing, gambare kucing saged masuk. Tapi nek kaca niku buret tangane nyekel aspal nyandak kaca, tangane bar nyekeli sambel terasi nyekel kaca, tangane bar nyekeli nopo sing rusuh nyekel kaca, akhire kaca niku buret. Nek pun buret enten kebo ning ngarepe mboten saged masuk. Gambare kebu mboten saged masuk. Enten titik gambare mboten saged masuk. Krana kacane buret. Nah, para bapak semanten ugi atine menungso niku digambaraken kaya kaca. Gambaraken kaya kaca. Nek kacane bersih niku ilmu-ilmu kemakrifatan, ilmu-ilmu kerahasiaan niki mlebu ning jerone ati niku. Ning jerone ati niku mlebu. Ada salah seorang
mengatakan kepada Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, mengatakan saya melihat tulisan di Lauh Mahfudz. Saya melihat tulisan di Lauh Mahfudz. Dijawab kali Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ora. Seliramu ora nyawan tulisan yang Lauh Mahfudz. Tapi krono apimu iku padang kaya ngilon, nalika madhep ning Lauh Mahfudz, tulisane Lauh Mahfudz mlebu ning jerone atimu. Paham, Pak? Nek kok gambarake niku wau, ora kowe kok nyawang kebu ora. Krono kocone atimu ku bersih, gambare kebun mlebu ning kocomu. Ora kok awakmu nyawang kebu. Terus iki tiyang sing crito niku soale ngerti sesuatu yang akan terjadi. Sesuatu yang akan terjadi niku jenenge sambut ilmu asrar. Ilmu rahasia, rahasiane Allah. Wong sawang suka critakaken Rama Abdul Jalil Tulung Agung niku sering-sering mangertosi apa yang akan terjadi. Tasih jauh sakdurunge terjadi mbake pun dawuh. Contoh akan winginane pondok kelompok Hibin niki 20 tahun sebelumnya sampun didawakan datang kula. Sadurunge wujud pondok Al-Muhibin niki. Sadurunge kula kecelakaan wonten antarane Probolinggo kali Lumajang. Niku yai niku sampun nyukani nggih rambu-rambu. Iki mboten diaturaken secara jelas panjen barang siri niku mboten pareng didhawuhaken secara jelas secara takbir. Takbir niku diaturaken secara jelas tapi hanya diperbolehkan diaturakan secara isyarah. Lho sesuatu yang akan terjadi kok sampun pirsa. Nggih niku wau. Di kaca hati, kocone hati, ngilone hati, niku bersih, niku padang. Dadi tulisan Lauh Mahfudz sing nyeritakno sesuatu yang akan terjadi. Niki pun masuk ning jero hati. Nggih. Para bapak, tapi nek hati niku butek, nggih. Hati niku butek. Mboten saged ilmu-ilmu rahasiane Allah, kemakrifatane Allah masuk mboten saged. Napa malih kok ilmu asrar, ilmu kemakrifatan, ilmu matematika, ilmu nahwu, ilmu fikih niku mawon mboten saged dilumlaku jroning ati. Nek ati niki wis ngeplek ambek SMS ambek pacar. Ora iso masuk. Diterangno guru yo meleset. Kune metenteng sampe kemringet murite turu. Ki kocone ati kebek ambe SMS. Mboten saged masuk, mboten saged. Tapi yang diulang guru nggih. Mergo ana SMS Cak, ingin ketemu Cak di terminal. Tapi ya ngono ketane guling terminal terus.
niku padhal ing mulahir. Nek lare santri madrasah niku mboten saged ilmu masuk nek terlalu banyak pikiran-pikiran dunyawi. Mulane gada anak pondok orang usah diwehi HP. Masuk saman suki. Aja duwe HP ganggu. Pelajaran gak bisa masuk. Nek bengi mejat-mejet nomor. Guju-guju dhewe kaya wong gendeng. Berpikiran tengeriku terus, bon. Tengeriku terus. Ilmu gak bisa masuk. Insyaallah. Prihatin, Pak. Prihatin. Lare sakniki kengkeng sinau kon maca kitab kon kok wangel. Kesibukan niku kesibukan lain sanes ilmu. Kesibukan sanes ilmu, kesibukan lain. Mosok arepe ujian kon sinau kuwangel. Ngenteni wahyu turun. Apa ya wahyu? Nggih. Bocoran. Potakon guru-guru sana sapa kaya aku. Ujian kok jawaban mur tidak memuaskan hati. Iku soalnya wegah, sinauku wegah, maca kitab wegah, kakean kesibukan-kesibukan lain. Dadi ngilone atiku tertutup. Nggih. Sampai pelajaran ndak masuk, pelajaran mboten masuk. Sing dipikiri dulin, sing dipikiri pacaran, sing dipikiri macam-macam. Niki ilmu lahir, ilmu fikih, ilmu nahwu, ilmu shorof. Apa ilmu gaib? Sing dene al-ma'arif, sing dene al-asrar. Mboten saged masuk. Kalau ada seorang santri kemudian merasa lamban, kok lamban sekali masuknya ilmu pada hati saya. Jangan merasa lamban, tapi merasa lu kamu kurang sinau. Jadi sing mbok rasakno ku kudu awakmu kurang leh sinau, awakmu kurang leh menghadap memperhatikan ilmu. Kadang gurune sing dilokno. Ngene iki wali murid kadang-kadang gurune sing dituntut, Pak. Estu. Sekolah-sekolah unggulan niku mbayare ra kathah. Nek murid mboten saged pas nampa sinikapno wong tuwa, niku sing disalahno guru. Mesti guru sing salah. Gak ngerti murid dhewe sing kurang menghadap pada ilmu. Karena tidak menghadap kepada ilmu, apalagi tawakal ala Allah, niku akhire disebuti merasa lambat ilmu itu masuk di dalam hatinya. Sumatuluki yang salik, yang torikot, yang murid. Niki nek atine ku sing mlebu iku bab duit, sing mlebu bab jabatan, sing mlebu niku bab pengaruh, sing mlebu niku keuntungan-keuntungan duniawi masuk ning jerone ati. Nggih. Lajeng ilmu asal, ilmu ma'arif badhe masuk mboten saged. Soale atine wis kepekan gambare makhluk. Wis kepek. Ilmu makrifat niku mboten saged masuk, rahasiane Allah mboten saged masuk. Kono atine wis kebon gambar niku wau. Gambare duit, gambare jabatan, gambare. Mula Bapak calon-calon pejabat niku mikir macam-macam. Wis mikiri duit sing badhe didum,
Mikir bagaimana caranya narik perhatian masyarakat. Mikir bagaimana nanti sepatut bisa ngalah nolawan. Nek dikuis melebu di jurnal hati terus kadang turu mawon angel. Turu mawon angel kadang-kadang. Terus bundi, empan turus, assalamualaikum, cucu teko. Butuhnya duit kanwanu, oh dek bermikir ingetan, nopo sakit kira-kira iling Allah. Sakit yai, lesane muni, lesane tok sing muni. Nopo sakit, nopo jurun hati, nopo sakit kan iling Allah. Go, niki gambare makhluk niku mun masuk ning jerone ati. Nah, kula bapak, carane madhep paring Gusti atus pundi? Carane yo gambar, gambare makhluk sing mlebu ning jero ati dihapus. Carane menghapus terus pundi? Satu, bil mujahadah, nomor kali biryanto. Mujadaku istilahnya merangi nafsu. Apa-apa sing dadi sahwate nafsu, sing dadi kepingine nafsu, niku ditentang, ojo dituruti. Ditentang, ojo dituruti. Niku mujada. Nyarianto melakukan latihan-latihan. Nafsu niku diadakan latihan-latihan. Bapak nek gambaraken secara gamblang, nek mujahadah niku merangi secara spontan, tel dipedhot tel apa sing dadi senengane nafsu. Kapan diaduh niku dilatih secara pelan-pelan. Para bapak, contohnya kula pengen ku sahabat niku ana sahabatu to'am, ana sahabatul kalam, ana sahabatul manam. Sahabat kepinginan kula sampeyan niku ana sahabatu to'am. Sahabatu to'am niku rakus ning mangan. Bik manganku seneng mangan. Di ngadang wistorikoh awai dhewe niku sedina mangan ping 5. Padahal tahapan-tahapan ni wong tarikoh niku siji tahapan tobat. Niki nek durung sempurna tobat niki dereng kenging melangkah tahapan yang kedua. Tahapan kedua, tahapan istiqomah. Istiqomah posone, istiqomah salate, istiqomah wiridane. Badani tahapan istiqomah, tahapan yang ketiga, tahapan tahdzib, rubatu tahdzib. Rubatu tahdzib, tingkatan-tingkatan penjernihan hati. Penjernihan hati niku sing kudu dilakoni papat. Nomor siji weteng kudu luwe. Nggih. Alju. Niki tahapan penjernihan hati. Wetenge kudu luwe. Wong-wong sufi ku nek luwe nggih, telung dino mangan pisan, kurma satu butir. Nggih. Banyune sak gelas. Ah, mate yai. Nek ora yo sedina pisan.
Jadi wong salik murid wong tolikoku ngendikane Imam Ghazali, mangan ping pindho itu sudah terlalu. Sudah terlalu. Nah, sampai pengane dawuh wong tolikoku nek mangan ping pindho ku gawe kandang. Ambek jublangan. Mergo kaya kebu. Tinggawe kandang jublangan tinggal dah tae. Niku dawe ngoten sudah terlalu banyak. Lah tahdzib niku penjernih hatiku siji wetenge kudu luwe. Lisane kudu dibersih ambek ngomong. Dibersih saking ngomong. Ora ngomong nek gak terpaksa. Terpaksa tidak bisa memperoleh apa yang dimaksud tanpa ngomong, baru ngomong. Banjur nomor telune kudu melek. Melek bengi. Nah, melek niki enggak angel melek niki. Mergo tadoruk fisahar. Tadoruku DPDP munajat maring gusang waktu sahur. Iki kudu melek. Nek mboten melek mboten saged. Jenenge papate kudu nyepi. Kudu nyepi. Nggih. Para bapak jenenge uzlah iku uzlah nyepi. Bekumpul pun nek kumpul ambek masyarakat mesti terpengaruh. Artinya terpengaruh dengan kejadian-kejadian sing teng masyarakat. Para bapak uzlah niki ngenten batas-batas tertentu. Nek panjenengane kanjengan niki tasih kudu golekno nafkah suami istri, golekno nafkah anak. Yo ning pasar. Yo ning warung, yo ning sawah. Lho kok wae ning pasar gak ning pasar. Wae nyawane ora ning sawah, kok ning omahe le. Uzlah, Bu. Malah uzlah ning makam. Boten pareng. Kok gak metu le iki Jumat-Jumat kawae Jumatan to le. Bu, kosa niki wae rutbatu tahdzib, Bu. Di kulong ya uzlah tapi ngimutan Jumatan ini kuenten salah satu tarikoh ngoten nek waya khawat betul oleh Jumatan ini betul bener pranono potorikoh niki kudu bersandar kepada syariat betul kenek ninggal syariat dia nak tarikoh kok nulayai Quran dan hadis mulai jenis syariat ini ke tarekat yang batil nggih. Di khalwat dhewe nyepi niku nggih kapan upamane sampean badhe kerja ning pasar apa ning sawah wis ning omah mawon nggih. Ora usah terus nunggu. Kuwi wis nunggu akibate nggih boten sing ngomongno anu wis. Nah meneng wae ning omah aja metu-metu ora bapak. Mungkin kapan wis wayahe ana pengajian iku kudu teko. Wayahe ngaji iku mboten lek uzlah. Anu pak kok mendangu betul panggil jenengan iku kelompok anu kelompok gak tau teko anu niki pindah jurut bagus lah ya itu lho kebringer niki enten kocok kita nu kadung gak moro pelak mis gak tau ngaji ora tau malam Jumatan ora tau malam Selasa pelak alasane uzlah.
Ngaji ini ku mboten saged nggih ditinggal dengan alasan uzlah. Sholat jamaah mboten saged ditinggal alasan uzlah. Sholat Jumat mboten saged ditinggal alasan uzlah. Ti mboten kena uzlah nggih. Wektu napa Jumatan sholat jamaah ngaji thalabul ilmi bayatulabul halal niku mboten kena uzlah. Nek sampean uzlah dodolan ning kamar sing tuku sapa? Nah, para bapak di dalam penjernihan hati. Iki jenenge riyadhah mujahadah. Niki kuwarahaken keterangan kula badhe bab mangan. Nek mujahadah ku contone ya apa? Nek riyadhah contone ya apa? Para bapak kula biyen nang pondok niku dagadah kanca. Nggih, sebelah kamar kula niki kanca. Nek liwet niku gedhen-gedhenan. Estu sak kilo ku wong loro. Lah nek wong papat rong kilo. Kapang liwet niku mun mateng nggih. Lawe iki gonta-ganti kadang iwak asin mek sambel kadang nopo. Muninge tengkang jo bismillah Kang. Nek bismillah gantek engko. Kalau sing wangi. Aja bismillah. Bismillah ora gantek. Lebih open bagus piye warek-warek mayu-mayu dhisik. Mayu-mayu dhisik itu. Mayu-mayu rodok luwe balik neh diterus neh mangane. Estu niku. Aku gedeng-gedenan liwat. Lah niki nek jenenge mujahadah. Ya pantese kita santri ku mangan pindu. Mangan awan, mangan sore. Esok niku ya ora usah. Biasanya tenatik bucah-bucah niku. Ini berkegiatan pagi langsung sekolah. Jadi sekolah ono dodol tewote ya tuku ngono ae. Pentol, cilok. Memangani segera pingkali. Lah padahal kapane diukur nggih nek sak kilo wong luru. Iku pomo digawe mangan sak mareke ku mangan ping pira. Kinten-kinten nggih ping gangsal. Mangane ping gangsal. Lho saiki piye supaya mangan ku bisa ping loro? Nggih, nek jenenge mujadah wis saiki mulai meni, aku mujadah mangan ping pindho. Mangan ping pindho tok. Iku langsung dipedhot tel ngoten Pak. Diarahkan ke dua kali makan. Tadi sing ping 5 iku kali ping 7. Lan ukuran-ukuran beras nggih. Ya sedina ku ya bocah sitok ya secangkir nika. Nggih. Utawa ya rong cangkir iku kanggo sedina, sak liwetan sak cangkir. Cangkir-cangkir ada kopi ini lho Pak, dikebeki. Mungkin dua itu digaris kangge garisan red kesane peres. Dan sekilo ku pirang cangkir. Saat ini nek badhe nggih mengarah dumateng kestabilan dumateng taraf sedengan, taraf iqbal. Taraf sedengan niku nek sekilo ya sesuk ku langsung mulai sesuk rong cingkir, rong cangkir sehari. Niku jenenge mujahadah. Mboten niku critaku carane lho. Contoh-contoh, contoh ning ngoten. Tel. Kari-kari rong cangkir.
Nek riyadhah ku mboten ngoten, nek riyadhah iku asale sekilo niku lho. Wolong cingkir nggih Pak nggih. Sekilo wolong cangkir. Nah, mulai sesuk ya nek sekilo wong loro ku berarti patang cangkir, tang cangkir. Nah, sesuk mulai nggih dilongi setengah cangkir. Bijing malih dilongi malih setengah cangkir. Bijing malih dilongi malih setengah cangkir. Ngoten. Niku sampai akhirnya iktidal stabil rong cangkir. Pun Bapak niki nggih gambaran nggih memahami tentang musyadah dan riyadhah. Nah upamane niki digambarkan kalih wau sumtu sumtuku meneng sing wis-wis aku nek ngobrol ambek kanca iku patang jam nggih sedina suwengi patang jam kira-kira kurang nggih Pak nggih patang jam niku upamane patang jam kudu bos mboten wiridan niku jenenge sahabat. Wis sesuk tak kurangi kali 3 jam. Nggih. Sok ben tak kurangi kali 2 jam. Nggih. Bene maneh tak kurangi tinggal 1 jam. Bene maneh tak kurangi tinggal setengah jam. Niku jenenge riyadhah. Lha nek mujadah ngomong-ngomong mbek kancane gak ono paedahe. Wis aku mulai sesuk wis gak ngomong belas. Niku jenenge mujahadah. Iki dengan mujahadah, mujahadah. Begitu pula menghapus gambare masalah-masalah duniawi sak njerone ati. Niki ngenten dengan cara mujahadah, enten dengan cara riyadhah. Bapak sak terusé hukukun kainatun. Hak-hak di dalam waktu itu dapat dikondoinya. Tetapi hak-hak yang disediakan oleh Allah dalam waktu itu tidak dapat dikondoinya. Sebab tiada sesuatu waktu melainkan ada hak kewajiban yang baru dan perintah yang ditegakkan. Maka bagaimanakah engkau akan menyelesaikan hak lainnya sedangkan engkau belum menyelesaikan hak Allah dalam waktu ini? Kok bulat ngeten to yai? Ngingetane iki bulat-bulat ngeten iki ngendikane wong sufi niku. Para bapak enten hak kewajibannya Allah di dalam waktu enten hake waktu. Enten hak di dalam waktu dan enten haknya waktu. Hak-hak di dalam waktu niku kewajiban-kewajiban ibadah ingkang ketok di dalam waktu niku. Oh Bapak, mun kula mulai saking waktu subuh. Waktu subuh nek pun krungu azan nggih niki enten hak-e Gusti Allah sing kedah kita penuhi teng waktu niku. Nggih niku kula sampean kudu budhal ning jeding bayut budhal dateng masjid napa musala salat subuh jamaah. Tak dane jamaah wiridan
Tak jadi wiridan sampai tekan duha. Wa sholat duha. Niki jenenge hae Gusti Allah di dalam waktu itu. Niki jenenge hak di dalam waktu. Hae Gusti Allah di dalam waktu niku nek sampai kelindran, sampai teledur mboten dilakoni niku saged dikadani. Nggih. Anu yai wedi daluku ngaji kali jenengan sampai kebengene. Batu ngaji jenengan kalau mampir yai teng Mojosongo mangan nasi kikil niku yai kok kesenengan sampai imbu pengkali. Akhirnya kula tilem 12 yai mboten subuhan kula ngelilir menjanti itu. Ini haknya Gusti Allah waktu subuh sing kula sampean kabeh kudu salat subuh berjamaah ning masjid niki hilang kranten ditinggal turu. Dewa semanten salat subuh niku saged dikandani. Bu, mau Pak E. Kowe mung iku bablasan. Nggih. Wis, bojone mbek sing lanang padha ae. Akhire dus mundi ya jam 7 padha ring jeding suami istri, ayo Dik jamaah ayo. Niku jenenge ngandani, kenek dikandani. Terus bapak semantunuki waktu duhur, waktu isya, yeah. Ini kisah ketika dani, hak Gusti Allah di waktu itu, tak ketika dani. Semoga poso, poso Ramadan, Ramadan ini mesti kudu jangkep 30 dino poso. Berko satu bulan niku kebetulan 30 dino. Jadi kudu poso 30 dino. Lah kok suatu saat nopo kanten sakit, nopo kanten pergi jauh sehingga mboten kuat poso, niku berarti poso teng bulan niku enten sing ketinggalan. Sing mesti ketinggalan ku mesti wong wedok, mesti niku. Mbok kok ngono ku piye? Nek pitung dina 10 dina sing dablek 15 dina. Mesti niku. Lha iku jenenge pot ora dilakoni, itu masih bisa dikondoni. Kandane ana engko bareng ambek salat Dzulhijjah. Kandana aku bareng ambek sholat kode poso Muharram, poso Dzulhijjah, poso Muharram, apa poso nopo niku sakit dikandani. Zakat ngoten mesti tahun 2007 ki mesti kudu zakat. Nggih duka kanten nopo kok piyambake mboten ngewehi zakat niku jenenge pot kewajiban di waktu itu. Ini sakit dikandani. Dikandani. Mesti zakat dikudu Ramadan. Mboten di zakat-zakat no sampai akhirnya zakat diweno bulan maulud. Niku jenenge dikandani. Kenek dikandani. Sing ora kenek dikandani ku hae waktu. Hae waktu niku mboten sakit dikandani. Kalau hak Allah di dalam waktu niku bisa dikandani. Nek hae waktu niki mboten saged dikandani. Para bapak, waktu sing dimaksud niki napa? Para bapak, ada orang berpendapat waktu itu adalah masa di antara dua masa. Masa diantara dua masa itu namanya waktu. Masa diantara dua masa
Purba Pak sakniki jam pinten Pak? Sakniki jam 10 punjul 10 menit. Upamane kok damel sak jam masak. Dan disebut waktu itu adalah masa diantara dua masa. Ini upamane jam, tak sebut lo jam 10. Jam 10 itu diantara jam 9 dan jam 11. Nek waktu ini ku sebut dino. Dino sesok ku dino Selasa. Dino Selasa itu adalah waktu diantara Isnin dan Rabu. Coba dirasakno. Nek kapane sakniki kula sampean kabeh wis masuk dina Selasa, mulai dalu niki sampe njinjing, niki kula sampean kabeh wis kelangan dina Isnin. Isnin sing tanggal wingi lho, tanggal wau lho, mboten Isnin sing wingine. Wingine tambah jauh. Isnin kapan ya? Isnin pemakaman Presiden Soeharto mantan. Isnin itu lain dengan Isnin yang lain. Saat ini ku gambarkan waktu Selasa saat ini adalah diantara waktu Isnin wau kali diantara hari Rabu besok. Loh Bapak, sing sakit kita miliki niku namung waktu niku. Dua waktu diantaranya kula sampean kabeh pun mboten sakit miliki. Senin wau niku pun kliwat. Niku sakit sampean pek malih. Hah? Sakit sampean pek malih. Ayo masa diputer kok kaya film. Diputer kembali. Mboten sakit miliki. Nek mau dina Senin niku mau kula sampean kabeh sembrono melakukan sesuatu. Mun mboten sakit dikandani. Sing sakit kita miliki nggih Selasa niki. Dina Rebo hurung karuan. Ku dawuh Nabi Isa ku nek sedina ku kesuwen. Buku sedina suweng iku 24 jam. Iku masa yang terlalu lama. Malah-malah mastaniku namung sak jam. Nabi Isa ku ala namung sak jam. Sak jam jam 10. Iki diantara jam 9 dan jam 11. Jam 9 wau pun kliwat. Mboten sakit kita miliki malih. Yang kita miliki ada sekarang jam 10. Jam 11 belum tentu. Awake dhewe mbuci urip mbok ora. Ngene sedo kono sakit kaya Pak Harto ngoten niku suwe. Wambat, sedane wambat, suwe. Wong sing terakhir niku 23 dina itu rumah sakit. Lan sing sedo dadak-dadak niku. Nek batu pamane sedo dadak ora sampe dateng jam 11 mboten sampe. Maka berarti yang kita miliki itu hanya jam ini. Jam yang lewat sudah tidak bisa kita miliki. Jam yang akan datang belum tentu kita bisa miliki. Yang bisa kita miliki yo jam ini. Mulane jam iki gunakno sebaik-baiknya untuk melaksanakan hak Allah. Saiki. Malam-malam Nabi Isa mboten dawuh kok sak jam. Nopo sak menit.
Yang kita miliki itu hanya satu menit sekarang. Satu menit yang lewat kita sudah enggak bisa miliki. Satu menit berikutnya kita masih belum tentu sampai. Nah, bu, Bapak niki jenenge waktu. Waktu sing niku sing dhisik niku aku. Terus niki nek hae waktu. Waktu itu sendiri apa? Pendapat yang lain, waktu itu adalah kejadian pada diri seseorang di waktu yang tertentu. Kejadian utawa kondisi. Para Bapak, kondisi seseorang yang ada pada suatu waktu niku namung enten papat, tidak ada yang kelima. Nomor siji mungkin merupakan kenikmatan, mungkin merupakan ujian, mungkin merupakan ketaatan, mungkin merupakan kemaksiatan. Papat tinggi. Kenapa kejadian kok dikatakan waktu? Karena itu terjadi pada waktu itu, sehingga menyebut sesuatu dengan nama waktu. Para Bapak, nyebut sesuatu ku ono sing nyebut tempat, ono nyebut waktu. Kados para habaib-habaib ingkang terkenal wonten suatu daerah niku biasane disebut sohib. Enten tiyang jenenge Muhammad Sohibul Murbad sing gadah putra Alawi. Alawi gadah putra Amir Abdul Malik. Abdul Malik gadah putra Abdullah Khan. Abdullah Khan gadah putra Ahmad Shah Jalaluddin. Ahmad Shah Jalaluddin gadah putra Jamaluddin. Akbar Husain gadah putra Ibrahim Samarkandi. Gadah putra Sunan Ampel. Murbad niku satu tempat di Yaman, di Hadramaut. Nggih. Sing duwe ana tempat jenenge Murbad itu adalah kota kecil. Cara mriki nggih sak kecamatan ngoten. Niku biyen niku sing dadi tokoh ku jenenge Sayyid Muhammad nggih. Bin Ali Khalik Qosam. Lusat Muhammad itu disebut Sohibul Murbad. Wong sing duweni kota Murbad. Jadi kadang-kadang Said Muhammad itu betul disebut Said Muhammad, disebut Murbad. Ini ku jenenge nyebut wong dengan nama daerah. Misale sing ngaji niku enten tiang Tunggorono. Eh, kalau Bapak niki enten Tunggorono. Enten yai kula Tunggorono, nggih. Jenengmu Zaid, lho Zaid kok ngaku jeneng Tunggorono? Nggih. Niku jenenge jenenge dengan tempat. Enten jenenge niku dengan masa. Nggih ngoten. Kalau Bapak atas Kanjeng Nabi pada satu tahun di sini susah ditinggal situ pamane Abu Thalib, ditinggal situ Siti Khadijah. Lho ngoten niku sampai tahun niku dane Amul Hazan. Nggih. Amul Hazan nggih. Tahunnya tahun susah. Dan ini enten satu kejadian, nih kejadian ini kulo dengan ku ngepasi ibadah, ngepasi ibadah. Niki jeneng ngaji niki ibadah kan? Jamaah ibadah, tahlilan ibadah, istighosahan ibadah. Niku para Bapak
istighosah niku disebut waktu. Ngaji niku disebut waktu. Sebab napa ada satu kondisi ya, yang terjadi pada waktu itu. Nah, niki jenenge waktu. Lho waktu niki duwe hak. Nek kok pengen kondisine saniki kondisi ibadah, ini punya hak. Hafi kudu tata krama ning nggone Gusti Allah. Tata kramane dus pundi? Tata kramane jenenge muamalah batiniyah. Selawungan bi Allah, selawungan batin. Niki tata kramane muamalah. Selawungan bi Gusti Allah, selawungan batin. Apa iku? Nek pinuju kula sampean kate ibadah, rumangsa ibadah itu kenugrahane Allah. Rumangsa niki lho Pak, rumangsa. Ibadahku ku mung kenugrahane Gusti Allah. Nggih. Suatu saat kok kula sampean kabeh terjerumus ning maksiat. Pas maksiat piye iku maksiat? Yo ana tata kramane. Hae waktu iku, yo maksiatku jenenge waktu. Nggih. Maksudku jenenge waktu. Kono itu ada sesuatu terjadi di waktu itu. Nggih. Kapane pinuju maksiat iku piye tata kramane supaya dadi ubudiah maring Gusti Allah ngapura. Nggih, njaluk ngapura. Lan banjur tobat. Jaluk ngapura banjur tobat niku jenenge muamalah batiniyah. Mergo wong jaluk ngapura karo wong tobat iku mesti ana rasa getun. Nek mboten rasa getun mboten mungkin dia niku tobat. Niki kudune tobat. Nek kudune jaluk ngapura. Nek kunuju kula pengen sedaya oleh kenikmatan, nggih. Nek kenikmatan niku kudune maca alhamdulillah ambek muji syukur. Syukur maring kenikmatane Gusti Allah. Nek pinuju kula sampean kabeh kenek baliyah, kenek coba. Napa sing kudu dilakoni? Hae wektu niki kudu sabar lan rido. Niki nek sampe gak dilakoni keliwat wis ora kena dikandani. Nggih, ngaji saiki sanes ngaji wenjing. Nek kula sampean kabeh ngaji saiki jenenge taat kudu rumangsa ikan nugrah Allah. Anu ya enjing Selasa menko tak ngrasa ngoten. Duh. Sing Selasa iku hake dhewe. Enten abjad tersendiri sing mau selasa saiki yo saiki. Nek pinuju oleh kenikmatan saiki leh syukur yo saiki. Kula kadhani benjing kenikmatan benjing lho sing saiki kliwat, mergo sesuk awake dhewe wis kesibukan nyukuri sing sesuk. Di setiap kliwatan-kliwatan niki mboten saged dikandhani. Mulane wong fakir niku anake zaman. Nggih. Wong fakir niki wong sufi. Wong ahli tasawuf disebut al-fakir. Nggih. Al-fakir niku wong sing dadi anake zaman. Apa setiap saat niku tata krama mbek Gusti Allah nggih memenuhi haknya waktu. Nek saiki aku pinuju nikmat, hae waktu saya harus baca alhamdulillah dan syukur. Nek saiki aku kena coba, kena baliyah, hae waktu itu aku kudu nggih sabar lan rido. Nek aku pinuju saiki iki nglakoni ibadah kudu merasa ini anugerah Allah. Nek pinuju saiki iki aku maksiat kudu njaluk ngapura lan tobat. Iki kula bapak ra kene dikandani. Nggih. Mula saking menika setiap saat niki kita niku selalu maca istighfar mbok menawa dosa.
maca subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, nek kita nampi nek nikmat. Mun mboten terus. Mulane sak temene maju maring Gusti Allah, nggih, mlaku maring Gusti Allah. Iku setiap nafas ini selalu muraqabah pada Allah. Wau para bapak enten tembung muraqabah niku. Muraqabah ku selalu ingat kepada Allah setiap saat. Niku halaman 165, 765 nisa dhewe. Payajiku alika antakuna muraqiban liqalbika. Selalu ati niki muraqabah maring Allah. Eling terus maring Allah, eling terus maring Allah setiap saat. Bro bapak, nomor ibu, latihan nih riyadhoe wong thariqah ngelatih nafas niki, nggih, supaya mlebu metune dibarengi kalih zikir, zikir. Pertama niku dibarengi kalih masuk keluarnya nafas. Niki nek mun sampai terlatih, maka zikir itu sudah tidak ikhtiar lagi, sudah berjalan sendiri seperti berjalannya darah lewat denyutan jantung. Jantung niku denyut, denyut, denyut. Niki mlaku metu darah. Nah, zikir niku bersamaan kalih niku. Istilahe kula sampean kabeh zikire wis mendarah mendaging, mendarah mendaging. Loh, latihane setiap nafas niku seikhtiar ning, seikhtiar. Setiap nafas mlebune muni Allah, metune muni Allah, mlebune muni Allah terus. Delok apa-apa eling Allah, nyekel pulpen eling Allah. Delok banyu eling gaweane Allah. Delok makhluk eling ki gaweane Allah terus niki dalam rangka mujadah dan riyadhah. Nggih, melatih. Nggih, nek badhe-badhen muraqabah yang dibarengi kalih nafas. Iki terus nggih sampe dumugi zikir niku berjalan nggih seperti berjalannya darah. Para bapak nek mun duking ngriki mun bi ghairi ikhtiyarin nggih. Niki tanpa usaha, niki tanpa ikhtiar. Para bapak, namun penyuwun kita datang Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kita benar-benar saged ubudiyah maring Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dina wa husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim muhafatih minal kitabi rabbi fa'na bi barakatih wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatih wa muhafatih minal kitabi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'anlam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatan sanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'anlam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatan sanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'an lam tanihi fardut wilayya
inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bapak para ibu mau dipunumaken ahad ngajeng ahad legi pengaosan putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.